wong yen sabar nang narima pinanjar tumur suge kadang pamong mitra kinajek mring ketemu dalah putuku ya putuku wis Bromo lan bayi padha tak timbal ngadep kono pengarepan wong tuwa ngono gawe yang kan gak samarang-marang jeneng kita kulo lajeng wong iki kados apa wong sing gak kuwatir paling jauh dateng ing putraku pun Bathara Wisnu iki wonten sawapa pun ing putra pun Bathara Brayajeng dawuh iya akeh narada wikati apa Marga iki mau kayangan Suraya punggan kadang ya kuwi Bathara Kala wis iling sekayangku ketekan siji Bathara Kala lho bakal durga wis bakal rusak tatanan kayangan ora salah ora dikatur pundi penyuwunipun menapa kadang kula Bathara Kala yo ngene Bathara Kala dina iki bakal nyuwun pangan daginge manungsa lan kepengin ngombe getih manungsa kene kan diguru kelilan iki kepindah to nggih waduh kados pundi lho wah kados pundi ora kaya ngene sing diparangake mangan ya kuwi bocah kan nandang Sukerto ngajak bocah nandang terus diruwat ora kena Bathara Kala bakal gawe gawe mula dina iki Bathara Wisnu kuwi aja dikangenan kita ndak dawuh dadi dalan pengurwatan kula iya iki ngaten boten kula wis panjang gawe nanging ngaten lho kados dalan itu boten ganti kedah-kadah rombongan yoga komplit gongso niki wis aja semangat nek gamelan wayang iki dicepaki karo kagungane nyanipun Pak Guru Mbah Darmo kuwi selok gamelan wayang iki ngaten lho ya rombongan iku kan rombongane anakku anang kowe catung lho ya rombongan Nugara Raas wis elok becik banget iso nak bakal ujian iki nanging jarang niku nang iso moro ndecakake kecambeto serati boten tentang pengendang utawi pengendir saiki ngene Bathara Brahma kuwi tak dapuk dadi pengendir ya nggih wah napa ngaten ya lan katuwa tak dadi pengendang wis semelang aku wis pengendang aku wis ambak tuwa penak ora mantra-mantra aku wis kaya Pak Slamet iki tenan nyambut gawe sareng penak kendhange Pak Slamet iki mulai ya iki kudu ganti busana kowe aku kudu ganti busana aja nganti ngawistanan iklan Bathara Kala wah aku didapuk dadi apa aku tak ngegong wae aku ora ngegong kok kowe cedak sajen sarwas kowe mengko tak dadekake juru pambe kali aku kowe ganti busana ngaku bocah tuwa bapak tuwa nek dibajok Bathara Kala kula saranen lho kuwi Bathara ya mesake ayo nggih ganti busana
ya kumulung soto Kurawa kambas pung dalah bareng wis ganti busana jan bagus wis kaya dewa ndarat tenan ning Siwa Narada sangandika paduka Siwa Narada saiki kaya do nyebut aku Narada saiki ganti busana ya kudu ganti jeneng lajeng Siwa Narada ngagem asma ya aku tak jeneng ya kuwi Siwa Kalunglungan ya to panjak encenggel to panjak telek wis ngaten namanya kabuka nami Siwa Kalunglungan ya aku Siwa Kalunglungan kowe saiki nganggo jeneng ya kuwi Ki Dalang Kandha Buwana ya nggih napa ngaten lho ya Kandha sarane Buwana jagat lho dadi uga besaka ndangsang dening Bawana indi boten langusaken gawa Tinggo kaparing asma sinten Siwa Kalunglungan kowe saiki nganggo jeneng ya kuwi suli to Nyai sarunge tadi kowe dadi bundar kuwi paitane kudu Donuning sing seru to muni kana ben dimengake marang dalang Noan Yanto aja nganti kejeblong. Iki putra anu saking jauh lengake monggo turun dhateng alus. Ayo guys, kuda dinot.